motan Kadi kusuma mangambar arumor kuku sing dupaku melun kelun awor mega memba bathara tan samar pamoreng suksma sinuksmaya winahya ing asepi sumimpen telenging kalebu pambukaning warana taralen saking layap luyuping aluyup pindha pesating sumpena sumusuping rasa jati kocap kacarita geger wonten ing repat kepanasan tumurun saking Suralaya para Jawata ing kayangan Suralaya kang bala tumingal prang jambu samya medhali lera tadit wuleting kandha tanyanggung manguncang nidi durung suwe anggonku pacak baris bergodo imau imantoko tak ketapake ana ing madyaning repat kepanasan alun-alun kayangan Suralaya ora pangling Bathara Brahma kang metuke lakuku jelalatan mripatmu kaya maling kawanan duwe sedya apa kowe munggah ing kayangan ora nganggo pernatan ora nganggo tatanan walah dalah dewa ning cangkeme ya atos iki dutaning Sang Sinuwun Prabu Nalendra ana ing Imantaka ngembun-embun enjang anjejawah sonten ngayunake Wanodya utawa Hapsara Hapsari kayangan ingkang kekasih Dewi Supraba sebol gayuh wulan wuta ngitung lintang tangeh lamune cepak wurunge mumpung isih padang rembulane jembar kalangane tak jaluk kowe baliya ora semang duwe pengangkah sliramu bakal dadi duta Sraya walah dialah sengak pancenan omongane Jawata siji iki nadyan mungsuh dewa aku ora bakal wedi Patih Mamangdana kae sesembahanku kae tau mbedah praja Mboyong Putri nek ming nyirnake para Jawata ingkang mapan ana ing madyaning kayangan Suralaya angele sepiro wah
Rasumbut karo cangkeme ya, Gok. Oi. Buayane wae. Wis tau bedah praja Boyong Putri. Wis tau nelukake wujuding Nalendra ana ing tlatah tanah Jawa. Kuwi lak Nalendra titah lumrah ya, Gak. Nek jarine kanca-kanca yoga jan blas ora sembodo. Ing atase digitik pisan, dibantingake ana ing Bantala. Sik, Bas, ini perlu diralat. Kayangan ana Bantala apa? Ya maksude ana ing ngisor kuwi. Oh, heeh. Lah kok langsung gletak. Monggo sajake langsung mboten enget Purwoduksina. Jan. Ora kalah blas. Cangkeme wae. Kaya yak-yak ya, Gok. Ning nadyan dikepiye? Diwongokake Lung. Mesakake iki minangka dadi duta. Aja ngasih cabar ing gawe, heeh. Njajal diemek, Maksude? Njajal diemek isih urip apa wis mati? Sik, tak meki. Alah, ana job ngemek perjurit barang to iki. Ketoke mau ora ana to Kang Senan ngene iki. Ora apa-apa, dimek, heeh. Wah. Wis ora ambegan nih, Gok. Njajal ngisore nggon detak jantunge. Oh ya. Sajake kaya wis mandeg, Gok. Ngisore meneh. Ngisore meneh weteng. Kadang tenaga utawa nyawa disimpen ing weteng. Apa iya? Heeh. Wah, tenan. Wis kaku, Gok. Mosok perang gek dantem pisan wis langsung gledak langsung bablas mati. Njajal ngisore meneh. Ngisore meneh? Heeh. Kae malah ana sing ngekon gara-gara Togog Bileng iso apa gara-gara? Iso wae. Kulino aku. Oh. Lah kok urip sing kene, Gok? Wah. Berarti isih urip. Alhamdulillah bendarane ade isih urip. Njajal digugah. Heeh. Gusti, wae ngaren kolang-kaling Gusti. Monggo Gusti kula aturi eling. Gusti, ula welang ula weling Gusti. Monggo Gusti bendara kula aturi eling. Gusti, pados ulam betot pancing. Monggo Gusti bendara kula aturi eling. Gusti mlebu ning WC langsung jelei aja kuwi liyane. Oh. Gusti asale santen saka krambil banjur diparut. Monggo Gusti kula aturi emut. Gusti dahar gori mesti gupak pulut. Monggo Gusti kula aturi emut. Gusti ngisor lambe jenenge janggut. Monggo Gusti bendara kula aturi emut. Gusti ngisore udul jenenge saru meneh. Monggo Gusti kula aturi emut. Wah ladalah. Apa ya mati tenan ya? Njajal dapusi. Gusti nika lho, sinuwun Prabu Niwata kawaca mriki. Wah. Ngapusi karo aku. Atae nek mboten tak apusi ngoten niku ya jenengan mboten purun sadar e. Wah ladalah. Jawata tak sumbari durung ngasih aku. Toto anggonku tumpang suh. Lah kok toko-toko disawat nggon pas raiku banjur aku dijebleske ana ing lemah. Langsung aku ora inget Purwoduksina, Lung. Anggih wong jenenge Jawata menika sekti-sekti Mahambara ngatos-atos mulakno. Nek njan menika badhe ngayunaken wanodya utawi betari wonten ing kayangan menika mbok mbeta Subasita, mbeta Tatakrama ampun kados awak penantang wonten niku. Ning nadyan dikepiye wae.
Senopati kondang kaloka ora wedi karo sapa-sapa. Aja ngasih dewa sing medun. Aku sing bakal ngluruk ana ing kayangan ngatos-atos sinuwun. Minggir kabeh. Yan ampuh tenang. Wah. Hem. Wah. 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 Yan. Edian tenan Gok. Pripun? Lah durung mandang kok wis mundur. Sumuk napa lunyu napa astane damel ngantem. Ya kejaba saka kuwi ana kaelokan ingkang dumadi ana ing repat kepanasan kene Gok. Kaelokane kados pundi sinuwun? Apa dewa ki nggo cekelan? Cekelan. Sing dicekeli wong mati apa mau apa? Ora kudu kuwi. Tegese apa dewa kuwi duwe aji jaya kawijayan. Wah, mestine ya nggih. Kandhana nulung. Nuwun sewu, Bos. Kula waspadake saking ketebian kala wau panjenengan antuke ngantem mengsaing Bandayuda kala wau ingkang diserang wonten ing bagian nginggil, nggih ta? Heeh. Pancen sing tak angkah rai Dada. Syukur cengele. Nah, kleru. Klerune mapan ning ngendi? Dewa menika luhur kawibawane. Uga kagungan kasekten ingkang linuwih. Beneh kalian titah lumrah kados awake dhewe. Mengkono? Inggih. Mula menawi panjenengan badhe ngasorake kredaning para Jawata, ampun diantil nggen Dada munggah. Sak banjure kepiye?
diantil nggen dodo medun mesti bakal sirna margalayu. Wah, yo matur suwun. Wah. Ah. Tak coba nih, kondang kalau kok tandang ngono. Waduh. Ini tanda. Ayo. Ora bakal iso lawan kowe. Wah. Lah, lah. Lah. Yo. Piye Yayi? Durung asih anggonmu ngetok budi. Tumpang suanggonmu matek aji jaya kawijayan. Lah kok sliramu wis mundur. Kakang Mas. Kadosipun titah-titah bedes-bedese Prabu Niwata kawaca sampun mirsani tuwin ngawuningani pengapesaning para Jawata. Lire piye kowe matur kang kaya mengkono? Sekawit kula mboten tumama anggenipun badhe dipun antem
anggenipun badhe dipun jangkah ananging dinten menika kula ngraosaken daya pangaribawa ingkang ageng sanget. Dene kala wau kula mboten tumama dipun antem sak dodho nginggil ananging titah ingkang asmane Senopati Kondang Kaloka deduga waget ngasoraken kredaning pun rayi waladalah minggira dicoba tak jajali kok ngopo kredaning wong-wong Ima Imantaka inggih ngatos-atos. Jawata ora ngulungake Dewi Supraba bakal tak gawe sungsang bawana balik. Ayo maju sing gamben-gamben. Wah! Walada! Wah! Wah! Nuwun sewu. Ingkang pun abdi mboten waget mapaki kredaning tiang-tiang para Jawata ingkang tetunggu wonten ing Sela Matangkep. Adalah Senopati Kondang Kaloka Kondang Bedah Negara. Lah kok dina iki iso mundur kaya bocah cilik. Sekawit kula waget ngasoraken kredaning salah setunggaling Jawata ingkang tetunggu wonten ing Repat Punakawan. Nanging dumadakan wonten daya pangaribawa ingkang dadosaken ingkang pun abdi kontal kaprabal satemah kendang kapracundang Gusti Patih kula seleh waladalah tak papaki kredaning para Jawata ingkang tunggu ingkang inggih ngatos-atos. Wah. Ayo Matno Sastra Dendamu teken aji Jaya Kawijayanu. Wah, ayo tumpang sunggonmu matek aji. Wah, ayo saita ngarep sing ketimburi. Wah, ora bakal Bathara Brahma. Wah, lirip marang dapurmu. Wah, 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 wes.
Ayo, ambuk leganing hatiku, Perkencang wayu dorong pak pong bu bolong kali cude sapa sing gawe para Jawata lah kok bubar mawut Brahma iki inggih Indra inggih kula wonten dawuh piye ngger anggonmu mapaki kredaning wong Imo Imantaka yen agunging pangapunten dinten menika Senopati lan Manggala Yudha wonten ing repat kepanasan sedaya sampun ngakeni bilih patih negari Ngimo Ngimantaka ingkang aran Patih Mamangdana Suradibya kalintang jayaning perang. Indra apa kowe wis matek aji jaya kawijayan? Sampun sedaya bebundelanipun ingkang pun wayah sampun kula tamakaken ngarsaning para senopati negari Ngimo Ngimantaka ning parandene sedaya ingkang pun wayah katindakaken gagar wigar tanantuk karya. Suminggah golek jagoli. Ayo. Dalah togok bilung durung suwe anggonku ngutus marang Mamangdana apa dene Mamang murka. Lah kok sliramu wis disiki laku bali ana ing negara Ngimo Ngimantaka. Kabar baik bosku. Kabar apik kepiye? Repat kepanasan sampun bedah. Kori selo matangkep sampun dikuasai oleh senopati Paduka. Pramila Dewaji, kula aturi panjenengan manjing minangka dados calon Sri Pinanganten. Menawi kayangan Suralaya sampun bedah, setunggal panjenengan waget ngasorake kredaning para Jawata menika ateges menangka dados impiane panjenengan. ingkang angka kalih Impiane panjenengan inggih menika ngayunaken Sang Dyah Warayu Batari Supraba mantasaning widodari. Wah, dalah. Wah, dalah. Bakal kasembadan sedyaning panjenengan ingsun. Panjangka datan jinangka tanpa jumangkah. Ampun kepenak-kepenak lenggah wonten mriki sinuwun. Tegese kepiye? Monggo. Panjenengan tata-tata. Ayo bedah Suralaya. Oh.
rayuning Purwa sejati Pangira jagat godhong kinaryara Kambang lintang saloka Wah surya lan tengsu kasirat Bocah kosong bengkah pratiwi Becik apa wong urip ning alam donya Sedela pepesane semyang ngondo kelapa